pundi Mbak Ayu pada tindak pundi Tadi ngaren tindak wae orang numpak sapi Dewean apa orang wedi timbang nganggur aku lo purun ngancani badhe pindahan ampun kelo mas rukus ampun kuciwa kula nyerat nembe rong dino awan-awan lunga plancong ning pasar tae prawan rondo kanggoku rapate kita berolahraga malam hari ini berkeringat bersama tak pundi Mbak Fitri pada tindak pundi tadi ngaren tindak wae orang numpak aku numpak sapi dewean apa orang nganggur aku purun ngancani terima kasih Pak De. Rondo Kempling sampun katur dumateng keluarga besar.